lagi sehat-sehat waria ing sawijining Dino ono semut cilik sing lagi golek panganan ing pinggir kali amarga orang hati-hati semut mau kepleset banjur ke kegowo ilining banju dewe bingung banjur jerit jerit jatuh yes, Aku kelelep Ya nah, Ora aduh sapa kono Ono manuk sing lagi mencok Ono nuri Manuk mau krungu Suara semut sing lagi njaluk Tulung Semut wis ora bisa langi Manuk banjur mikir. Kai semut nek ora tak tulungi bakal kelelep. Manuk banjur jupuk godhong ing wit godhong mau diuntalne ning kali. Godhonge kemambang. tekane cedhak karo semut. Nalika semut weruh ana godhong, dheweke langsung ranggah ngranggeh munggah ana sak nduwure pungkasane semut mau slamet. Semut banjur ngucap, "Matur nuwun manuk" Awakmu wis nulungi aku yen ora mbok tulungi aku wis klelep sak wetara kuwi ana wong sing lagi mancing ing pinggir kali njluk narik pomancing dheweke weruh ana manuk sing apik lagi menclok ning dhuwur wong mau banjur pingin nyekel manuk mau dwe buka tas jupuk beli tengah di sini nganggur Wah, cer semut sing lagi golek panganan yang dur lemah weruh yen ono manuk lagi dipincer karo menungso Gweke banjur kelingan, kae kuwi manuk sing biyen nulung aku. Semut agi-agi ngundang kanca-kancane. Kanca-kanca, ayo padha nulungi manuk kae. Kae iki manuk sing apian, tau nulung aku. Semut karo kanca-kancane banjur Melayu bareng-bareng nyedaki sikile wong mau. Semut-semut kuwi padha munggah ning sikile wong mau. Siji loro telu nyanyi ora nyanyi. Copot, cokote bareng, kene copot, kene cokot, cokot kabeh. Siji loro telu copot. <tugna> Wongé banjur kaget njundal lintengane mlayune salah jret kenopang pang. Suwarane kenceng breng. Manuk sing krungu swara kenceng kaget banjur mabur. Sakwise wong mau lunga adoh, manuk banjur mulih menyang wit mau. Amarga wit kuwi iki panggonan uripe manuk kuwi, senenge ning kono. Deweke ngerti yen mau kuwi ditulungi karo semut. Manuk mau golekine ngendi omahe semut. Ketemu semut kuwi omahe ana jroning rong ning wit sing dipanggoni manuk ana umahe ning kono. Mut mut semut metu. Ana apa manuk? Semut matur nuwun ya. Mau kowe wis genti nulungi aku. Semut mung mesem. Ora apa-apa manuk. Sapa sing uripe seneng nulungi wong? Sapa sing uripe seneng nulungi wong liya bakale mesti entuk pitulungan saka liyane